Halo guys, selamat pagi, selamat hari Minggu ya guys. Apa kabar? Semoga sehat selalu ya guys. Iki aku nek CFD host cokro ya guys, bar ngenteni dagangan terus duduk manis. Bar kuwi ngono aku terus lanjut OTW nek parkiran ya guys. Nah pas arep OTW parkiran iku aku ki gak nyadar lek dompetku ceblok ya guys. Terus iki apa nyadar ki baru iki terus tak baleni neh. Oke, aku OTW pulang iki mampir ning pom ngisi bensin sik yo guys. Terus lanjut ke toko pakan ayam karena pakan ayamnya entek ya guys. Nah iki aku tuku bekatul terus langsung cus nyampe rumah ya guys. Lanjut ke aktivitasku selanjutnya guys. Dadah.